Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anakku. Ing dinten niki kita sedaya arep ngrembug babagan cerita wayang lakon Karna Mandheg Senopati. Nah, buku pakete saged dibuka halaman 16. Monggo anak-anak sareng-sareng diwaos halaman 16 kanthi halaman 17. Nek sampun diwaos, salajengipun enten tugas kanggo anak-anak, yaiku nomor 2 kuwi halaman 19. Saka teks crita wayang kasebut coba tegesana tembung-tembung kang kacetak miring sajroning ukara kanthi mangkono crita wayang kasebut bisa dimangerteni apa isine kanthi bener. Nah, enek tulodo, enek conto kuwi Adipati Karna aben ajeng kaliyan Raden Arjuna. Aben ajeng kuwi artine apa? Adu arep tetandingan. Lah salajengipun anak-anak coba dilanjutke A nganti E. Lan nomor 3 coba tembung-tembung angel saka crita mau gawenen dadi ukara liyane ing ukara padinan. Lah contone kuwi mustakaning Bapak kraos mumet amargi kenging flu. Ya, selajengipun anak-anak lanjut huruf A nganti J dilanjut ditulis ing buku tugas. Sampun mengerti nggih? Sampun jelas nggih? Ditulis di buku tugas. Nggih. Cukup semanten pelajaran basa Jawa menika. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.